Sikit. Yo. Yo.
tayub grobokan ki suke ning ompak, bener to? Leres. Nah, Kathahipun aku tak teliti koyo ngono. Kok padane kok jenang gula munggahe ning apa iku ireng manis. Ireng manis ya. Nek grobokan nganggo ompak sik. Leres. Ompak lagi karo. Nek cara Tuban kok Sriwuning ning podang kuning, tak Sriwuning tanpa ompak langsung vokal podang kuning. Dadi dhewe-dhewe. Leres. Siji desa maca. Apal aku nek kaya ngono kuwi. Wah, sebabe kok apal? Lho. Pelatih tayub. Oh, tak kira nek duwe ning tayub kuwi duwe apa ngono. Oh. Dadi grobokan suke ning ompak. Ompak kathahipun ngoten. Lah sing ngendang iki sing ora nglatih aku sapa? Wedian. Mas Bari Wisanto niku saking Gondang Sragen. Wah, tepuk tangan. Piyai Sragen iso ngendangi tayub loro, grobokan Tuban Jonegoro. Niku nek mboten karena intelektualnya yang wah hebat Mas Jinan. Tepuk tangan. Ngelok lho Jinan iki. Mesti udute sukun putih angger pinter niku. Iya to? Ketara pinter ngono kuwi. Jatah to kuwi. Iya ndane ya. Wis angger gare wis joget ngene. Ngeri apik. Pangestunipun. Kapike nepek timah.